kita eling pengen waya sun sanding kuyon kalorona koyo sing ono maning mat kita eling rikolan ison Pak Jagung. Kok koyo ngene apa sanggane yen lagi dadi wong ora duwe. Halo guys. Tak wangi bendino nyambut gawe rekoso nanging kayane rasa piro pite gorok tansah nelongso rasane atiku yen aku kelingan marang sliramu bagian ketok jagung itu orang ngetok jagung wes semono suwene anggonku mikir kowe tansah agawe bingung atiku rino kelawan wengi aku tansah memuji marang kersaning Gusti muga kang kuwasa enggal maringi marga kowe lan aku bisa urip mulya. Tansah nelongso rasane atiku yen aku kelingan marang sliramu wes semono suwene anggonku mikir kowe tansah agawe bingung atiku rino kelawan wengi aku tansah memuji marang kersaning Gusti muga kang kuwasa enggal maringi marga kowe lan aku bisa urip mulya. Kok kowe lan aku bisa sanggane yen lagi dadi wong ora duwe tak wangi bendino nyambut gawe rekoso nanging kayane rasa piro tansah nelongso rasane atiku yen aku kelingan marang sliramu wes semono suwene anggonku mikir kowe tansah agawe bingung atiku rino kelawan wengi aku tansah memuji marang kersaning Gusti muga kang kuwasa enggal maringi marga kowe lan aku bisa urip mulya.
selamat saudara-saudara. Tansah nelongso Habis. rasane atiku yen aku kelingan marang sliramu. Wes semono suwene anggonku mikir kowe, tansah agawe bingung atiku. Rino kelawan wengi aku tansah memuji marang kersaning Gusti. Muga kang kuwasa enggal maringi marga kowe lan aku bisa urip moyo. Kowe lan aku bisa urip moyo.